Surabaya roti plemben digondol marmu pancen apenak luyur ateni rika dadi rondo nek urip ijen dirobong semu mula tak dongana rondo kene kabeh nang ana sing ramu nasibe dulurku seniman saiki ketuko maju ning jaman tanggapane wis arang-arang nampa terop sakulan sepisan direwangi budal nopo nyatane wis rapi delok wong ngalor ngidul kloyang-kloyong keluyuran ana pinggir embong seniman oh cak seniman nasibmu ketinggalan zaman seniman oh cak seniman uripmu kaya wong perantauan penak dulurku seniman saiki ketuko maju ning jaman tanggapane wis arang-arang nampa terop sakulan sepisan direwangi budal nopo nyatane wis rabi delok wong ngalor ngidul kloyang-kloyong keluyuran ana pinggir embong seniman cak seniman nasibmu ketinggalan zaman seniman oh cak seniman uripmu kaya wong perantauan godhong ates kok awe-awe pitaya CS iku hiburan timbang turu sore-sore
kene akeh kancane penduduk kene tulur anom lan tuwa padha siket bangun kutha lan desa perlu ning gayung urip sing mulya aja nganti kekurangan rakyat lan abri sami nyawiji bebarengan donya kartu perlune membela ibu pertiwi ojo nganti kalah karo bangsa monjo negeri nek kula sawo nyang Mojokerto tuku duren kok diwadahi kranjang nek timbang diwayuh ya anggur dadi rondo masih ya urip pijen pokokne bengi dawa begadang tuku duren diwadahi kranjang ngondo kedondong digawe rujaan urip pijen tawa begadang barang metu nang embong tolek kenalan ngondo kedondong digawe rujaan mangan ketelo kok cik seru legine tawa begadang bar dikenal Joko tapi durung nyambut gawe wis ora konsen sing kono njaluk mangan sing kono njaluk ngombe wis pancen kelompoke Pak Cak Juri iki pancen dalu niki remen sanget iso kepanggihan malih karo warga masyarakat nunggal sajake sik kurang wingi wis pentas nang kono saiki dipentas nang kene
tambah penak rombongane Cak Juri Putra Laras. Yes. Ayo dangdutan Cak. Zaman sakniki pancen zaman kemajuan, najan nok desa ora ketinggalan, akeh penduduk sing duwe kendaraan, prau tukol sepeda motor lan sepeda. Zaman sakniki pancen zaman teknologi, modele sepeda motor saya idap-idap, Honda Yamaha Kawasaki Suzuki, sepeda motor Cina ya gak gelem pancen penak nek duwe kendaraan, nek arep lunga ora kebingungan, ana terminal ora keloyongan, apa maneh nek numpak ora uyel-uyel. Aku dhewe duwe kendaraan, wetone Jepang, busine siji oline ana iringan, iku mono oleh gundolek kreditan. Wes pancen sinden situ iki kurang ajar kok, ganggu konsentrasi. Bisa ditutup Pak Juri ya. Rombongan nek gak kompak yo ngeten iki lho Bu. Tekone wis sore, gak gawe seragam. Padahal bayarane yo larang lho. Ono arep medal liwat kok gak konsen. Ing jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak open ing saiki arene wis mana keturutan sing diganteng Krasa tak gak? Oh, ambekane menggos-menggos.